Matur nuwun dhumateng Bapak Pambyuwara. Winatusagunging pakurmatan, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Derek mangayu bagio keluarga ageng Bapak Hadi Suprapto. Sekalian ibu, mugi mangga rahayu. Sinakting bagio mulya tansah pinayungan karahayun. Pinanganten sarimbit Roro Ida Perwitasari Bagus Asep Riyanto Putra Jalu Bapak Saimin Ibu Wici Saking Norito Ukir Sawit Jatiyoso Karanganyar Wilujeng Nambut Silani Akrami Mugyo Langgeng Genyo Sami Mangun Kebrayan Campur Sari Larasati Tebu Ireng Jenengan Jumanto Karanganyar Ingkang dipun pandhegani Mbak Ayu Meri Marsini Nganti Triwidawati Setunggal Monggo kemarin nengon sak palenggahan Jumeneng Sowan Ngabiyantoro Mbak Ayu Meri Marsini Monggo kalih wonten Mbak Ririn Ingkang Wekasan Mbak Didik Siti Purwanti Ing pasono wilujeng siang wilujeng mirsani dalah wilujeng midhangetaken campur sari lara sati nuwun Alamin suka-sukur kunjuk Gusti Kang Murbeng Kawoso kalau dengan siang pinilih pinaringan karhayon Bagas Warasarto kawlijingan salam pakurmatan salam pambuko campur sari lara sati.